ya. Ya. Lo. Panci muda ngudi budaya. Ya. Atur posisi. Ayo yo. Ya. Ayo yo. Ayo ya. Posisinya masing-masing. Solo. Ya. Rigi. Alo ose awan dolanan ondo alo ose tak kira prawan jebule rondo. Lo. Atur posisinya masing-masing. Posisinya Yan. Ya. Tol. Bapak Eriku. SPL Audio Sound System. Eyo. Klasik. Asik. Sewengitan bisa nendro gawang katon aneng netro tak sesuwun mugi enggal enjang ngekesing ati sing kapan
prasasat kaya sewitu ngantuk-antu ngenteni tekamu beda duk ngraget asmara nadyan meh rahina ning ing rasa mung sedhela Serino melu satya rewangi ngeteni salahe kowe mletre wae yen sapur sajawos katur teko esemu nabani ati Panji muda nguti budaya ya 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 yo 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 sewengitan bisa nendra katon aneng netra tak sesuwun mugi ingkang enjang ngekas ing ati sing kapan yen lintange pancerino wis sumburan sumutar ngalelo salahe kowe ngeslot wae aku wis ngantuk-antuk aning stasiun balapan prasasat kaya sewitu ngantuk-antu ngenteni tekamu beda duk ngraget asmara nadyan meh rahina ning ing rasa mung sedhela yo dadi jauh ayo co Ayo. Panji muda nguti budaya. Iya. Hajas moro rimami Mas miraku lao warta dase mutanurong layon ane kuda Prabalingga barang tanding urubismo Yuk. karya mukti wong bagus Siji pokok siji. pun kakak Tumapak ngayudo. pamit palastro Yuk. Iya.
Tal ketal ketal. Iya. Tal ketal ketal. Tal ketal ketal. Oh. Tal ketal ketal. Oh. Ya iyo, iyo, ya iyo. Capek gunung lho. Penak lho Mas. Oh. Dek zaman berjuang jor kelingan anak lanang Gombal kampung. yen tak openi ning saiki opo lali Jarene wis menang keturutan sing digadang. ya eyo Nate janji ning saiki apa lali. ora tak bukake neng gunung Neng gunung, neng gunung. tak sadongi sego jagung yen mendung tak asili capek gunung Mae suwung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja. Dene ora ilang gone padha lara Ayo. Sing waspada, sing prayitna ngati-ati. Eling kanca, eling mungsuh. Aja nganti kleru. Wah. Ayo. Hoe Solo hea Solo hao Solo hea Solo hoo Solo hea Solo hao Iyu ya Solo hea Solo hao Yo hea hoo Solo hea Solo ya Reketek hea Oh ya oh hea hae ho ya Sololo hea Sololo ya hea ya Solo hea Solo ya hea sur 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 ya hea sur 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 ya ya
ya o Solo. ya he ho ya Iyo. ya E sur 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 ho ya. ho Ya. Ya. reketek ho Ya. ho Panji muda ngudi budaya. La. Iya, ya. Oh, ya. ho Siji, pokok siji. Ayo. ho ya ya ho lo oh ya Oh ya. Yo. Latala. Ayo, awas, ayo. Yo. Latala, awas. Iya. yo Yo. Ya. Ayo. Oh, iyo, ya. ya o ha o he a ho Ya. La. Ye. Oh, he Ya. Sigek para prajurit Panji muda ngudi budaya campuh madyaning palagan. Kalamonto iki wis tekan babak pungkasing crita, uga kasebut bontosing crita. Para wadyabala akeh sing padha nandhang cintaka, nandhang tatu. Kepara angundang
swaraning peksi lelayangan sak nduring alun-alun kang angirup amis bajining ludira ananging guguring para wadyabala kang pating blasah pindha babatan paceh kinarya pralampita uga tengara mertandani raga-raga putra Panji Mudha ngudi budaya sakmengkone bakal dadi raga-raga kang sinilih kang bakal kasusupan badan alus titah kang kasat ing netra lumantari sang pawang kang wis matek aji japa mantra kanthi lantaran sak kabeh syarat uga sarana kang wis samekta saya dangu saya cedhak saya celak awit manembahing ngrisang pawang nyuwun marang kersaning Gusti ingkang murba ing dumadi kinarya titah kang karsaya saya dangu saya celak ngampeng marang raga-raga kang piniji raga-raga kang bakal disusupi sak mengkone sing diweni watak alus sing diweni watak sedengan uga sing diweni watak kasar sing mapan ana ngendi wae wah Oh ya. Lo. Ya. So. Mosok yen roh aku terus dheweke guyu pengen yen dhek ngerti terus aku namake carane mlaku saya digawe kira-kira umure 57 wis meh padha karo yuswane ibu apa karepe aku ra ngerti saben sore aku dikirimi roti dikirimi roti. Saben sore dikirimi roti. Enak ya, Mas. Karo saldo. Yuk. Ayo dong.
aku di wedi Lampung emas di tanah seberang. ya iyo Aku iyo sedih jadinya. Aduh entah mengapa tak tahu ayo Kit apakah sebabnya. wis setahun tak ada berita Rasakno Mas. kangenku dalam hati membara. Mungkinkah tak merasa dalam hati Adinda Kakanda rindu di tanah Jawa. Sedino Mas rasane setahun. Mosok Aduh aduh niki kepripun Mas. butuh duit Siang malam aku melamun. Biyen diajak kula kok boten purun. kepadamu hatiku merindu kepadamu ngarep-arep sliramu. Lampung Pulau Sumatera bingung aku jadinya. Sakit rindu dek pasti ada obatnya. Penak yo Mas. Penak yo dah. Ayo Kit, ayo Kit. Ojo kalah karo Tiadit. Barang SBL Audio Sound System. Warga masyarakat Botondayaan, Dinta Hosen Kostum. Botondayaan channel YouTube WNC Studio dan Cintaku nan jauh di sana. Di Lampung emas di tanah seberang. Sedih jadinya walau entah mengapa tak tahu apakah sebabnya. wis setahun tak ada berita. Kangenku dalam hati membara. Mungkinkah tak merasa dalam hati Adinda Kakanda rindu di tanah Jawa. Sedino Mas rasane setahun. Aduh aduh niki kepripun. Yo apa bener kok yo. Siang malam aku melamun. Biyen diajak kula kok boten purun. Kepadamu hatiku merindu. Kepadamu dik ngarep-arep sliramu. Apa iya to Mas? Lampung Pulau Sumatera bingung aku jadinya. Sakit rindu dek pasti dia obatnya. Cintaku jauh di
Tondayaan. Pokoknya yang ngeraketke paseduluran. Paseduluran. Inje sak Dan- tresnane Mas. daging arenggang balung apisah Inje tumpek blek leres. rawuh wonten ing mriki. Menika babak angka kalih babak Nggih. putra nggih Mas nggih saking kanca-kanca. Dengan bola voli. Inje. Nah, monggo lagu selanjutnya sarengan Panji Mudo Ngudi Budaya Kripik Gedang Kripik Telo. Sithik edang watone rata. Mbak Rata, bilih sampun nggih. wonten pamundutan sumangga nggih Mas nggih. Para pandemen jarilan ingkang ngersakaken lagon saged sesambetan kalian kawula sak Nggih, rencang. pokoke Oh, nggih menika wae wonten pamundutan Mas. napa napa. Ngersake luntur. Oh, SPL. Iyo iyo iya iyo. Juga spesial buat Bapak Dukuh Langsep, Ayo Pak Duka. Bapak Susanto. Yen kelingan marang sliramu wong bagus. Dadi orin rucet jroning atiku. Zaman biyen-biyene aku katon apa saiki aku iki katon apa. Dek semono sliramu nate prasetyo, bunga susah dilakoni kanthi lilo. Mula aku ra ngira yen sliramu cidra ninggal krama milih karo brondong liya. Sikat Jane iki mau salah sapa? Kok nganti sliramu megatake tresno? Ora nyanatiku uga ora ngira yen saiki sliramu banget nelongso. Duh wong ayu mung welingku mring sliramu, aja tega welaso putra putrimu. Aku wong ora guna apa turku jiwa, wis tak trima pasrah karo kang kuwasa. Panji Muda Ngudi Budaya Indonesia. He ah he so. Hiya hiya. Hiya hiya. Hiya hiya. Hiya hiya. Ayo so, ayo so, ayo. Ada Tata Angelina Bareng Mas SSN. Putih PW. Ayo so, masuk. Yen kelingan marang sliramu wong ayu, kaya rinujet rujet jroning atiku. Jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa. Dek semono sliramu nate prasetya, bunga susah dilakoni kanthi lila. Weh apa yo? Dilakoni kanthi lila masih jare. Yen Sabar ning kono. sliramu cidra ninggal krama malah karo randa liya. Ojo. He ah he. Jangan.
lagun walingku marang sliramu aja tega welas putra putrimu aku ora guna ngapa takku jiwa wis tak trimo pilih karo kang kuwasa cipat siji papat papat cipat cipat siji papat papat suwe ya mak biasa kok ya. Ora sembodo biyene saben dina mung tansah medhoke saben kepethuk tembunge angrerepo dadiya duweke sakno ora itu kala mongso gawe gelo iyo hewa semono nganti bisa anggun torke tresno ditambakno mrana mrene tiwas ndedawa larane nanging tombo sejatine ora liya mung awake dhewe Panji Muda Kuti Budaya Kak Jose Karang Iya, Taruna iya. Loka Nawasena iya SBL Audio Sound System menyatukan apa mau nyawi jekke nyawijeke nggih matur nuwun Pak Duko langsep badhe nyawer ayang-ayang nggih ning kula mboten ngertos piyaine enten pundi lah niki rada blur ini mangke saged tindak majeng yen luntur veterane ora kaya yen luntur tresnane tekane atine kaya mongsa sile dhewe ora sembodo biyene saben dina mung tansah medhoke saben kepethuk tembunge angrerepo dadiya duweke ora itu
mongso gawe gelo ewose mono nganti bisa hanglut torke tresno lah niku Pak Dukuh jenengan Ingkang pundi? niku Pak Dukuh niku aku sing neruske nyanyi sampean lah Ingkang pundi ngirit Mas? wektu niku sing lenggah kotak-kotak Aku kok nah itu lho aku itu. kok rada grogi ya Mas. Ditambakno Monggo mrono Pak Dukuh. mrene Ah. tiwas ndedawa larane Matur suwun Bapak, berkah barokah. tombo sejatine ora liya mung awake dhewe Inse pikantuk bebingah saking Pak Dukuh. Nggih. Nggih matur suwun nggih Mas nggih. Mangke pun pinangani Pun sak pinang menika dilongi riyin Oh, nggih. inse sak menika pun longi rumiyin sumangga, Yo, Mas Cok. Yuda. Ah, Ya ya ya. Ya ya ya. Wes kondang kaloko papan endah tumrap pariwisata rame-rame ningisi ing samudra aja lali kabeh kadang lan mitra monggo-monggo aja nganti keri suka-suka kanggo ngelipur ati ya waras ya. wis enteng. Nuwun nggih Pak RT. Kasih jalan yuk kasih jalan. Kapan pentas Pak RT? Mbak kula kayak nontonnya. Pengen nonton kula niki. Yang mana? Ya. Eling karo dalane. Tari sapu tari zaman dulu
tari sapu tari yang elok. Yo. Oh. Yeah. Alah. Yeah. Yeah. Eling karo dalane. Oh. Yuk. Jadilan pada kawan dan handai tolan, jadilan yang Anda saksikan Panji Muda Budi Budaya. Ayo. Ya. Ayo. Woi. Ya. Ayo, Kit. Dilongi sih. Ngelongi meneh siji. Ya. Ini lagunya. Lagu lama ya nona dari Jakarta. Saya bernyanyi ya nona memang sengaja untuk menghibur Anda semua. Yeah. Yo, ya adalah.
Sekali lagi. Oh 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 oh. Woi. Wis tak untapke. Menika ayang-ayang menika bau pamrutan saking Pak RT. Iya Pak Santoso. Hati kang nanda sengiting liyan hanyawang aku kowe kabeh katresnan Mas wong ayu tak jaluk aja seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan arep tumeka ngendi katresnan iki ento aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mring kuwasa Kang Mas kowe sing tak Mas Tia sayang Mas Tia Lila Mas Tia aku kudu kelangan Kai Mas Mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi Duh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lampung tresno datang gandang saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji spesial buat yang penak lo mas baru bersama ayangnya. aduh duh Spesial buat Roket juga. Kang Mas kowe sing tak sayang ralila aku kudu kelangan Mas Mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapun tresno datang gendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiti dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula labuh tresno datang gendhat saking coba
tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih kawisi wayahe yo Karang Taruna Loka Nawa Sena luar biasa Yuk yo oh kembang engseng-engseng kembang surut ngayuh biyen renteng-renteng saiki ngajak padu embuh ora weruh lungane menyang endi pamit arep buruh tak sangoni roti mari Muti budaya Muti budaya Muti budaya nyoto-nyoto pancen oye Panji muda Muti budaya Muti budaya nyoto-nyoto pancen oke hehehe ayo monggo pamit Heo. Yuk, habiskan yuk. kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mengko keri ing jaman mbok yo sing eling dik eling bapak iku budaya pancene bener kandamu yuk Panji Muda Mudi Budaya ya
ayo ca. Bablas. Ya, lilo sak pupuh. Ai, ai. Ya. Lo ketol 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 Ae oh. apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku Jane sih kelingan neng abot rasane. sinaksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku Wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wong bagus liya yo you kowe padha taline asmara tresnaku kang tulus suci rambok joko malah mbok blejani Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu nadyan apa jroning ati nanging aku ora bisa ngoncati Yuk, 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 yuk. Ya, sakno, sakno, kondur, kondur, yuk, kondur, yuk. Yo, kondur bebarengan. Woi. Ya, Oho, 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 oh, oho, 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 oh.
Oh ya. Ya. Oh ah oh ya. Oh ya. Ya ngalah. Gendong lo. Kondur ya wayai. Kondur kit. Ayo kit. Ya sembuh. Ya tolong dibantu. Kasih jalan. Ucapannya Terima kasih. gendong lo. Yang mana yo? Yo, mulai seneng omah wis ngenteni lho. Oh ah oh. He oh. Ho ah ho. Oh ah oh. Ho ah ho. He oh. Oh ah oh so. Oh. Kondur yo. Horoh koncone silang kabeh horoh. Tinggal dhewe horoh kok tinggal dhewe. Oh ya. Isih siji ya. Isih siji arep bali apa ora? Isih sitok. Lo. Ya. Sembuh yo. Ya. Bias. Wis entreng. Oi, sembuh. Ayo bali yo wayai. Yo. Kondur yo. Kondur bebarengan. Iya. Kondur. Ayo kondur. Ya. WNC Studio. Sumber wungu punya.
oh. Apa? Sangune apa? Kondur. Hea. Aro, koncone wis bali ya ro. Lah iki sik digoleki iki. Jak bali. Yo panitia sumangga. Goleki. Aja nganti ana sing kliwatan. Sumangga panitia. Kabeh. Kasuwun wonten ing arena pentas.